Niki kali sindene wonten presiden salah jengipun sinten? Wonten. Monggo panjenengan milih. Weh. Di antara 8 menika. Kelo, Mat. Wis sak menika. Sing 6. Sing iki sing mau pilih. Ampun sing loro pinggir nika. Oh, nggih. Nika omong kula goleki sawape. Sawape kaya. Oh, nggih nggih. Pokoke sing pokoke ra nganggo kene-kene. Wah, sawan-sawan ra. Pokoke sing tembang kuno-kuno menika sing pinggir nika. Nggih nggih nggih. Iku sing pun senior kok. Berarti kula milih sing 6-6 niki nggih. Nggih. Ziro lupat lho kok nyerot kene sing kene lah nyapa kowe nyerot temrono kene model niki nyuwun sewu malam hari ini kan lain daripada yang lain sangat luar biasa nggih iki nek nyara ampun kados ngantun iki iki siarane awakmu siarno kaya sing nggone TV-TV ngono kae nyebut sinden tapi dengan cara lain oh kudu siar madhep rono madhep syuting sing gudi suarane nggih jalan mereka dipun pirsani Margo masyarakat dumugi pundi-pundi lho Mas. Oh iya, nggih. Mergo live streaming. Live streaming lewat channel Sadewa Randu Blatung. Sadewa Randu Blatung, WMC, Wayang Mania Community dan juga live langsung bersama. Wih, apa kuwi? Weku. Kuwi di channel. Lho, lagi gawe alhamdulillah subscribe-e 3. Ya 3 kok pamer. Baik. Eh, cepet payiblen rokok. Jek jek. Jek. Jek Sadewa. Oh. Suara resalon luar biasa, Sadewa Sound System. Baik, Bapak Ibu semuanya yang sudah hadir, malam yang sangat luar biasa. Untuk itu, mari kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Tengah. Co, ada siapa dia? Artis yang mempunyai bobot 250. Iso-iso teko 200 iki piye to? Artis polimusin. Wis suaramu kok ya matong ngene, Mas. Ah, kuwi ngono kuwi to. Pokoke daerah ndi lho. Aku tau main orkesane lagi munggah MC-ne langsung mulih. Lah nyapa? Minder to aku. Weh, krungu suara. Aku lagi yo. Ya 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 ya. Ya ya aku percaya suaramu penak tenan, Mas. Yo. Ya, kuwi nek nyiar artis. Misale siaran liat liyane nganggo swara kuwi. Dangdut. Dangdut, dangdut. Misale nyiarno brokoan bayi. Misalnya, brokan bayi nganggung dandut brokan bayi apaan sih? Brokan bayi kok desa ya kok kan anak kota rupanya kok cakai remes itu enak tapi ya brokan bayi itu lahiran bayi oh teiraunan bayi lagi lahir ya? Ya siaran cara dandut monggo bapak ibu duh ikan samon rawo sinten to sinten puniko lihat dong malam tek suaramu lah kok bilpeni bayi jadi nek bayi iya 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 remes yang gede tau aku seneng segede misalnya MC acaranya beda nek iya misalnya acaranya berangkat no mayit nganggo MC wih coro dadut ayo saiki to so barbodo ya saiki to kok yo yo berangkat no mayit mayit dek tak yo ini lain daripada yang malah medeni wong ini itu wong saya wong ini nek wong taksiah ben ora sepaneng oh ya bener weh nek wong mudin lain daripada lain dejal yo mayit tak dia ya lek ya yo Bapak Ibu semua yang sudah hadir, terima kasih kami ucapkan mewakili sekeluarga. Mayit yang satu ini mempunyai amal ibadah yang sangat luar biasa. Yeah. Untuk itu mari kita sambut. Saya nama Amon. Amon. Acemi tangan Mbak apa enak mayit tak dibudalno MC dangdut iki. Lah iki kan ben wong ora bosen. Oh. Ora boring. Oh iya, ayo ngawak gue lek kae lho. Iya anak MC-ne dangdut. Wong e bintel. Ora apa-apa nggo pengalaman. Sing putih, Mbak. Sing putih. Mbak Ana. Mbak Ana iki. Monggo langsung dicelok koyo mau no. Yo, langsung saja. Ya pe piye ta kowe iki kok malah koyo ngusak emprit ta kowe iki. Yo. Duh. Kowe iki nyelok artis ya apa nyelok tukang ojek? Dan yang kini kuno ya. Ada siapa lagi kalau bukan si Cati? Hei, si Cati. Kalau oh, berdua tak kucul. Ada siapa lagi kalau bukan si Cati? Aku muntrat, muntrat, muntrat kok. Si Cati. Si Cati. Ah, siapa? Ana. Ana. Hmm, Maruf. Hei, kui Anang Maruf bal-balan. Ana. Senja. Hmm. Loh, kok? Hmm. Ana Senja. Ana Senja. Yo, semuanya itu. Yo. Anu jane nek dak-dake mang yo apik lho jane diterusno. Oh yo, ana senja. Besok turu bengi yo turu kok bangeten sepote ngene. Kijane apa? Tolong dibantu ya.
Uwi Pak Tak lagi Pak Dalang. Boten niki tolong dibantu tukang sulap kono kok. Lah iya tak kira dalange sinten Mas Patarno. Boyo lak iso sulap barang aku. Aku mbok topak takut to. Lah wong Patarno dalange kok iso sulap piye kok. Monggo diajeng ana senja. Ha iki lho wape iki. Lagi kena nyeluk artis limo gak awake dhewe ndoboli ya, Mat. Ora apa-apa, engko pelek sing krek. Mangga, Mbak. Sugeng dalu diajeng ana. Ya Allah. Sugeng dalu Kang Mas Dokter. Alhamdulillah. Pripun pawartosipun diajeng? Ah, sae Kang Mas Dokter. Kok tambah aneh. Pak Parti. Matur nuwun, Mas. Sampai 20, Pak. Wah. Takut nyewu. Barang ngerti ini De Parti pengen munggah neh. Kenapa? Piye piye? Apik. Eh, kowe aja ngiming-imingi Pak Parti lho. Ora rangku nak rene. Bahaya malah. Wong wis biarmu kok. Kene apa ta? Kene apa jane? Sugeng dalu diajeng ana. Diajeng dalu Kang Mas. Alhamdulillah, kok tambah ayu jenengan. Oh, matur nuwun. Lah, kleru nggon piye? Kene. Ora roh. Piye lah kau pengubungan? Sugeng dalu diajeng ana. Awile cek dalu Kang Mas. Alhamdulillah. Mriki kalih sinten mau jam pinten to ki mriki? Teko kene magrib. Oh, mak piye to? Kowe meneng. Iya iya iya. Aku tak sing sugeng. Ya ya. Rene wae. Iya iya iya. Sugeng diajeng ana. Ya ampun kok tambah ayu sampean. Matur nuwun. Sugeng dalu Dik Bokong. Apa? Rasane mau sapa sing nemble aku, Mas? Sapa sing nemble aku ning kene, jelas aku ning kene. Rasane nguriku. Hei, siluman gonggo. Kuwi demek-demek kene. Sapa iki? Pelancang ing kemijilen. Rupa apamu kok lho iki? Ning kene aku didemek bokong. Saiki didemek bokong. Bokong sapa kok iki? Wong mangsane wong ayu, Pak. Terus dhewe ayu. Wong lanang lancang ya kuwi. Lancang kuwi karo aku. Ora banter banget. Ini iki malah sepi kok. Lancang tenan lho. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Eh, asem iki komet idun itu nane. Lha nyapa bedino roh kowe kok. Bagi kono kena kapani. Ambune walang sangit idun. Wong lanang iki. Lah kowe kenapa wong lanang kok demek bokoh ngawodo iki? Sapa sing demek? Iki ngawrot, Dik. Allah barek wae. Aurat, aurat apa demeke? Aurat ngawrot. Kowe nang demek piye? Aku anggomi kok. Piye lam demek? Nggih. Iya, iya. Iya, Mas, mang. Piye, Mang? Oh, lho. Iki koyo nalpot GL iki ya, Pak. Delok. Wong syukuran. Mang ditemek kok, Mas, bokongku. Kukuri, Mat, kukuri, Mat. Mundang enek gudike, Mat. Kowe malah kaya wedhus perlu lho kowe. Piye modele kok. Napa? Oh. Lah ngapa omong ngene gak karo ngene-ngene? Lho kok ya wong wedok iki jenenge mang hormat iki ya kudune ngene ta, Mas. Nek gak ngene ya ora penu. Wah, kuwi mengisor neh ceblok tenan kuwi. Ben aku tak roke. Kok kira kowe tasem to kuwi wong lanang kok mbok trimo mbok ngenek-ngenekno iki. Wong lanang iki kepala rumah tangga lho. Nek terus wong lanang gak ngarep berbuat neko-neko kalau tidak ada perempuan yang memberikan apakan itu kan. Wah, mong apa? Niku lho, tidak memberi kesempatan, Kak. Sini sini mama saya. Iya, Papa. Jangan tirukan anak kita. Memang anak kita itu wayanya imunisasi disuntik rabies, ya. Jangan disuntik rabies. Seneng anake kirik de. Coba dipanggil anak kita. Nek manggil sing apik. Sing jenenge sapa, Mas? Su. Su? Asu. Pak rene, Pak. Iya, iya, iya. Iso dadi Pak ora? Iso to. Pateni iso. Pak Rakre. Pak kok ape dipateni? Dik, anak Komet. Siapa? Nak Komet. Ayo digo jurang. Kuncis, kuncis, Nak. Kuncis, kuncis, Nak. Kuncis, kuncis. Kuncis. Iya, Bapak Di. Iya. Pasane eh sing kono kok kering-kering. Sudene kan iya nyelok kue obat tapi sirahku sing mut kenapa dah, Mas? Wah kaya lara untu jenenge papa mama gak apa-apa dipanggil anak kita lah ya tak kudange ya dikudang kudang ala anakku Komet kuncis kuncis nak kuncis
Mas, anu Mbak, piye piye? Aku nak nyelok mamah apa ibu to? Ya, mamah. Mamah. Piye, Mas? Mamah tamu. Mah. Mamah tamu. Mamah tamu, mamah tamu piye? Mamaku, mamaku. Mamaku. Mama. Aku bersenengane bapak lho. Lho, di seneni kenapa ta, Le? Aku kok seneng nyanyi, kok nyanyi om. Lambene rek. Aku ae ngomong to, nek pas wayah ape tirone pindah digecek. Biasa. Lah aku lho ati, Ma. Digecek. Wong diwarai nyanyi yo nayo lho kok. Nyanyi apa? Satu-satu. Nah, aku gak seneng. Coba nyanyi satu-satu. Ma. Ora apa-apa sini tak warai. Diwarai karo papang, Le. Lah aku rung kleru terus dicukuk aku. Aja to. Aja. Lho ben kok wong bagus e nek kene kok aja dicegok. Lho, malah sampean semarai to, Ma. Wong aku jegoku muk ngene tok. Lah sampean nek malah. Aja ngono. Nek marai sing ngalus aja nanti dicegok ngene, Mas. Aku ra jegok, aku mau demek irunge ngene. Ngeh, ngop, ngono to. Malah nemen, malah nemen. Wong aku demek siji nek sampean ngene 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 piye to? Mateni lanang wedok hukumane pira ya? Ora sayang ya nyanyi nyanyi nyanyi. Ora cukup sayang. Kok ora cukup koyo nang YouTube. Ora usah, ora sayang. Kutri tutri nak. Kutri tutri nak. Kutri apa? Gak nganggo borongan kendang bareng. Ya engko ngikuti kendange. Ya coba nyanyi. 1 1 2 2. Aduh goblok, eh anakku. Makasih, Pak. Goblok kok makasih. Satu-satu lagu anak-anak le. Tak warai. Aku sayang ibu. Aku gak. Loh. Aku kudune yo ngono. Ya wis sayang. Aku sik kecak cilik ngene 1 1. Lah karo joget ngono kuwi nak. 1 1. Dianggap aku ora gerak nek ya. Lah ngono piye to? Lah modele kok sugo-sugoh. Kok ora tak beres tenan ya. 1. Aku sih lagi kue tata tembok satu satu aku sayang siapa meng aduh aduh sayang ibu ibu dua dua juga sayang ayah tiga tiga sayang adik kakak satu dua tiga sayang semuanya kutrit bisa kompak lah Pak Edi diganti Jawa bisa bisa lho siji siji ayo tuku graji gua apa graji? Graji weh loh ayo budal ngaji ayo budal ngaji loro loro ojo lali nganggo koko telu telu ojo lali nganggo ketu siji loro telu terus bantar dadu eh bucah sampel gue terangkan ya goblok e. Wong banter dadu e pinter e. Golek dhuwit kan ora apa-apa. Kuncrit. Ora beres. Ora nek apa-apa bro kok kuncrit-kuncrit e. Iki gemes karo anak anu, nyinden. Lho, kae lo sindene kok aku. Kowe memet e. Lah, ora iki mau lagu Jawa, aku pengen ngetes ndek nek bahasa Inggris iso apa ora ngono. Lho, Inggris yo iso. Iki biyen tau tuku kuliah. Jipuk jurusan Ponorogo karo Madiun. Alhamdulillah kecekel. Awas. Titelnya kan copet kan. Iki njipuk jurusan komputer karo hukum. Oh, ngono. Dadi esok njipuk komputer bengi dihukum, ngono. Sore panik kene. Ayo, aku pengen ron nek sampean nyanyi kuwi bapak saya Inggris. No. One and one and Inggris iso apa ora? Oh, gobloke. I love my mother. Sapa ora? Beleni beleni. One I love my mother. Yeah. I love my mother. Kurang. My mother. My mother. Pateni aku to. Piye to? Kuwi wis pol lambeku. Kurang dawa cucukmu. I love my mother. Kaya cindong bensin tenan kaya ringan. Cindong beng. Ora kuwi kok. One and one. I love my mother. Two and two. And I love my father. Three and three. I love adik kakak ini. Aduh. I love brother sister. Aduh, cipratan. Kenapa? Cipratan sister. I love brother sister. One and two and three. And I love my family. Allah pinter.
Ono yang nesu. Eh malah kuncir-kuncir terus dah nembang ini kan. Lagi. Menikah wanten pamundutan, menikah wawan tentang pepele. Pepele monggo ya cengana. Tiba-tiba. Bapak ni. Monggo kuncir kurang. Pepele orang aku kuncir kok. Kok kayak sabu honey mas. Ya. Sampai apa wo? Balang kono segosai kono. Nang. Kau tak ajari wis tuh. Terus, ah, sampean sing bawa ya mas. Wah. Celuk angel-angel dipek ini jerak, kira iso, kira iso, dah, apa, pak, mangga dia cengana. Tak